Haji Sariman Kalimantan Selatan. Ayo sing ngarepe bisa rokoke diselehno sik. Nggih, Kang Haji Sariman Kabupaten Kalimantan Selatan. Dere Mensani sonten langsung kangen kampung Alabang nggih. Depan wani Kang Haji Sariman. Budi Purnomo Mas Jerry, ayo kendangnya dijogo. Eva Maulana, niki baru Margolara tenanan. Oh niki baru Margolara tenanan. Personilnya lengkap. Ye sebanun Eva Maulana. Mas Tejo yang ada di London. Niki personilnya Margolara asli tenanan. Tekere pokoke sing nyelendem bocah gadeng anake wis loro. Cek duwe ora apa-apa Yas. Tandake lho bako-bako Yas. Wis to. Teh yo wis duwe. Budani Grada. Matur nuwun Budani. Ugi Babu Neni. Delok kok. Terus aku nyang Jakarta jebul ora ketemu. Aduh kelinciku lambok ojo beda aku. Hono kandang lajepu lanik krusak-krusuk keburu nafsu pungkasane montang mati rakyat-rakyat aku dewe sing kebanteng
bojo nek bengi jarak di ladeni. Oh ya, nanging kowe rada gantungan. Aku sabar ngenteni slira pegatan. winting tresno mas Iso piye nduk? saka kulino Aduh Dik, saya suwe mas iso piye? aku kok saya tresno